Monggo, Pak. Ya. Napa? Jalan-jalan iki. Jalan-jalan. Jawa terus iki nggih. Napa? Jawa terus nggih. Jawa nggih, Jawa nggih sampai. Niko. Niko Granan. Nggih. Iki kon ngene Pak Lurah niko. Nggih. Pak Lurah niko nganu Joko. Lah griki balong griko Granan masjid niko. Nggih. Jalan pilihan aku. Matur nuwun.
Thank you.
Mangga, Bu. Okay.